Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh ing pasinaonan basa Jawa. Dina iki awake dhewe arep nyinaoni babagan unsur kabasan sajroning teks wayang. Ing pasinaonan wingi awake wis rembag babagan ater-ater Tripurusa sing uga kalebu sajroning unsur kabasan teks wayang. Ater-ater Tripurusa kuwi dhewe enek telu ya Cah, yaiku dak, kok, ambek di. Dak, kok, di iku berarti kalebu ater-ater Tripurusa. Nah, bocah-bocah, sakjroning nyeritakake teks wayang, awake dhewe kudu nggatekake panganggone unggah-ungguh basa. Mula unggah-ungguh basa kuwi uga kalebu unsur kabasan sing bakal awake sinau ing dina iki. Paraga-paraga kang diceritakake sajroning teks wayang kuwi ora sembarangan paraga, nanging duweni kaluwihan-kaluwihan kang kalungguhane luwih prasaja. Ing masyarakat Jawa, kalungguhan iku nemtokake panganggone basa kang dienggo pacaturan. Iki mujudake yen Subasita banget wigati tumrap ing masyarakat Jawa. Ing ngisor iki mengko ibu bakal ngandharake unggah-ungguh basa Jawa sing kapérang dadi loro, yaiku ngoko lan krama. Basa ngoko dipérang dadi loro, yaiku basa ngoko lugu karo basa ngoko alus. Basa krama dhewe uga dipérang dadi loro Cah, yaiku basa krama lugu karo basa krama alus. Ayo dibahas siji mbaka siji. Basa ngoko lugu mujudake basa kang ora kecampuran tembung-tembung krama inggil. Isih wutuh nggunakake tembung-tembung ngoko kabeh. Basa ngoko lugu kuwi kanggone Cah ana ing pasrawungan kang kahanane wis raket banget, sudah akrab, kayata pacelotan ing antarane sakpadane. Umpamane sampean karo kancane sampean. Pacelatan karo wong sing derajate luwih endhek utawa asor. Umpamane bu guru marang awakmu. Pacelaton wong tuwa marang bocah, bapakmu marang sampeyan. Bocah sing durung ngerti tata krama, adike sampeyan uga ngerti tata krama bocah bayi. Wong ngunandika gunemane dhewe. Wong sing ngomong karepe dhewe, nyeritakake awake dhewe. Nah, iku digunakake basa ngoko. Tuladane, Siti dikongkon Surti menyang pasar. Dadi gak ana basa kramane blas ngoko kabeh. Kowe sesuk mulih jam pira? Adik tuku gula ing warung. Nah, iku tuladane basa ngoko lugu. Saiki basa ngoko alus. Basa ngoko alus yaiku basa kang wis kecampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing dijak guneman. Ater-ater lan panambange ora mlebu dikramakake. Dadi nek kene basa ngoko alus kuwi kecampuran basa krama, nanging ater-ater lan panambange kuwi ora dikramok ngene. Lah, sing dikramokne apa? Lah, tembung-tembung sing dikramakake yaiku tembung kriya, wong kang diajeni utawa sing dijak omong-omongan mau sing diomongake, tembung kriyane, kata kerjane. Umpamane diceluk malih ditimbali, di kongkon malih diutus, diseneni malih didukani, disrengeni. Nah, mari ngono tembung sesulih purusa wong kang diajani. Tembung sesulih iku kata ganti. Kowe malih dadi panjenengan. Tembung padarbe wong kang diajeni. Kata ganti milik. Bukune malih dadi
bukumu malah dadi buku panjenengan. Panganggone basa ngoko alus ing pasrawungan yaiku wong tuwa marang wong enom kang perlu diajeni, wong enom marang wong luwih tuwa sing wis raket banget, ngajeni wong sing dijak guneman lan wong sing digunem, lan kanca akrab nanging isih ngajeni masih isin. Tuladhane, aku ditimbali bapak arep diutus resik-resik latar. Saged sampean delok dhewe yen ing kono sing ibu blok, ibu garis bawahi kuwi ditimbali karo diutus, lah iku kalebu tembung kriya. Bapak tindak menyang Malang nitih sepur. Dek wingi Rini didukani ibune jalaran muliye telat. Dadi iso didelok dhewe ning kono iku mau wis ibu blok, ibu garis bawahi nek sing basa ngoko alus kuwi sing dikromokke hanya tembung kriya, tembung sesulih karo tembung pandarbe. Basa krama kaya sing wis ibu terangake mau yen diperang basa krama kuwi diperang dadi loro yaiku basa krama lugu karo basa krama alus. Basa krama lugu mujudake basa krama kang tembung-tembunge lugu utawa krama kabeh lan ora kecampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing dijak guneman. Nanging ning kene ater-ater lan panambange melu dikramakake. Yen lek ning basa ngoko alus kuwi ora dikramakake, nek ning basa krama lugu kuwi dikramakake kabeh nggunakake krama kabeh nanging dudu krama inggil. Panganggone katujokake kanggo wong sederajat sing durung raket. Tuladhane, Siti dipun kengken Surti dateng peken. Sampeyan benjing wangsul jam pinten? Griya sampeyan pundi? Lah kuwi basa krama lugu. Krama alus yaiku basa kang tembung-tembunge alus tumrap wong sing dijak guneman. Kaya dene basa ngoko andhap sing nganggo tembung krama inggil iku tembung sesulih purusa, tembung kriya utawa panindake lan barang utawa barang pandarbene. Yen tumrap awake dhewe ora kena nganggo tembung krama inggil ya Cah. Dadi ora oleh awake dhewe iku dikromokake. Kepara yen ana kudu nganggo tembung krama andhap. Tembung krama inggil sing digunakake iku tujuane kanggo ngurmati wong sing dijak guneman. Ater-ater lan panambang mesti melu dikramakake. Basa krama alus bisa digunakake kanggo guneman marang sapa wae sing pancen kudu dikurmati. Tuladhane, punapa rini sampun panjenengan pundhutaken obat? Bapak badhe tindak dhateng Jakarta. Siti dipun utus simbah dhateng peken. Lah iku tuladhane basa krama alus. Ing kene ibu duweni tetembungan sing ana trap-trapane antarane ngoko krama karo krama inggil. Lunga basa kramane kuwi kesah. Nah basa krama inggile tindak. Dadi lek sampean basane sampean kuwi kesah, dene sampean ngebasane bapake kuwi tindak. Umpamane aku lunga menyang Solo. Kula kesah dateng Solo. Lek bapak lunga menyang Solo. Berarti bapak tindak dateng Solo. Beda nggih Cah? Saya mangan. Kaya dene mangan uga. Adik sampean ya ora oleh dipramakne. Umpamane adik mangan sego. Berarti adik nedha sekul. Lah ibuke sampean, ibu dahar sekul. Gitu. Nggawa mbekta lek krama inggile ngasta. Aku nggawa buku. Kula mbekta buku. Bu guru ngasta buku. Ngombe. Adik minum susu. Bapak ngunjuk kopi. Lara. Adikku lara untu. Adik kula sakit waja. Simbah lara untu.
simbah, gerah, waja. Nah, dadi beda-beda sa manut kalungguhane wong sing dijak gunungan iku piye? Gunakake krama utawa krama inggil. Ben luwih jelas malih Ibu wenehi tulodo. Budhe lara wiwit wingi ora gelem mangan. Lah iku basa ngoko lugune. Saiki lek digawe basa ngoko alus piye? Mau wis diomongni babrek ya lek basa ngoko alus iku sing dikromokne hanya kata kerja, pandarbe karo sesule. Lah ning kono kata kerjanya apa? Ada apa kata kerjane? Loro karo mangan. Berarti sing dikromokne mung loro karo mangan, liyane tetep kaya basa ngoko lugu. Budhe loro berarti dadi gerah, budhe gerah wiwit wingi ora gelem dahar. Lah lek basa krama alus saiki piye? Basa krama alus berarti dikromokne kabeh nanging kramane krama madya. Budhe sakit awet kala wingi mboten purun nedha. Lah saiki basa krama alus dikrama inggilne kabeh tanpa terkecuali. Budhe gerah awet kala wingi mboten kersa dahar. Nah, ngono ku lho cah panganggone unggah-ungguh basa sajroning ukara. Nah, kanggo gladenmu supaya sampean luwih mangerteni unggah-ungguh basa, sampean iso buka classroom-e sampean, banjur sampean garap gladen sing wis ana sajroning classroom. Matur suwun lan muga-muga pasinon iki bisa nambahi kawruhmu kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.